sing lanang tambang nes, tambang nes, tambang nes. Iki poso awan ya poso, bengi ya repot. Paham nggih? Nek sing lanang ngeten-ngeten paham nggih? Nggih. Kelilipan. Wong sing lanang ngejak nang kamar ngeten-ngeten disebul mripate diarani kelilipan. Wonten tiyang sing cerdas ngoten niku. Kados masyaallah durung bedhug nggih. Mboten usah diparani kerungu liwat wonten banner ngoten mawon gemeruduk semen, boto, genteng sembarang kalir gemeruduk. Niki termasuk sing cerdas niki. Kayak digedhi pitok niku pun paham. Malah mboten diparingi isyarat wis budal de. Wis dal de. Kadang niku tiyang ngoten, mboten diparani niku muring-muring. Nggih. Karepe panitia kadang gak tega wonge lho rada kangelan, golek pangan kangelan. Mboten diparani muring-muring. Anggit sampean wong sugih tok asing iso amali. Masih kene ya kepengin mlebu swarga, sampean aja ngenyek aku poko. Lho. Karepe ngriki niku mboten tega. Wonten sing duwe sak kelombruk diparani, ya Allah sepuntene wau jam sak menten tak mir ngriko, ngriki njaluk buka. Takmir desa sebelah niki ngeten-ngeten disebutno ku ape sampe ping 16. Nggih pun mboten sida kula mantuk mawon sampe ngoten sing teko. Ya Allah, ya Allah. Wa min dumlan iku setengah saking menungsa man utawi wong yahtaju kang butuh sapa man ilat tasrihi malang dijelasaken. Ma'arifki sertane alus. Nggih. Mas jam setunggal lho. Dereng so salat. Mas pun jam setunggal halus nggih. Walini lan lembut. Dicawil tok nggih. Dicawil tok pinggire kelek wis paham nggih. Biasa nek jawil disore kelek paham. Diseret-seret nang kamar sik mlayu metu wae wis sembuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa minnum lan iku saking manungsa man utawi wong. Dadi wonten sing tiyang niku kepiring Ramadan iku pun paham. Oh wayahe darusan, wayahe amal jariah, wayahe ngekek ibu, kok pun paham. Oh kajenge traweh, wis pedhae gak usah ditokno kok bae gak umantra traweh. Oh iki wayahe darusan wong-wong iki sing kono ngekeki, sing kono ngekeki, sing kono ngekeki kene durung. Bu nek maringi darusan ampun gorengan. Nggih. Ote-ote karo tahu isi kabeh sepakat wong 6 ote-ote tahu isi kabeh. Sakniki niku nggih sing laris sosis. Nggih. Nek wonten arek tarusan sampean teri sosis, Mas yo sak tedhok niku entek nek sosis. Buah-buahan nggih. Sing mboten mambu pokoke nek sewengi mboten ketedhok sore mambu ampun. Kula niku kadang kawetune getune ya napa nggih. Wonten lari kadang kula kan lari-lari kan kathah dilem teng wingi. Nggih kadang kula ungak jam 12 kula ungak jam setunggal kula ungak. Ngoten niku kula ungak mboten semerap. Bareng subuh kula guga-guga sahur mantuk. Mantuk sahur. Ngoten. Nek bukae mboten mantuk. Derek ngaos teng masjid, asal sekul terus ditedhot teng pondok. Mboten mantuk pun magrib nggih kelibet teng griya. Marang wonten isak traweh teng griya mantun isak pas mudhun traweh witir langsung abda ubis. Pun mboten kula paringi kesempatan jajan. Abda ubis mantun langsung ngaji setengah jam mawon. Setengah jam 45 menit mantun ngoten panjajan, patumbas ngeten, pangeten. Nek pun ngajeni mantun traweh leren jajan pun ngenteni setengah jam kedalon. Lho ngoten iku subuh kaet ketok masak, lho utute wis krese gedhe. Utute sak krese gedhe wonten menjos wonten gedang goreng iki nek wong rek tak daur ulang. Kula niku emanan mergo niku kula wedi nek kathik dibuwak mubadzir innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin wong-wong sing senengane mbuak-mbuak panganan mubadzirna perkara iku mono koncone
setan suwe-suwe panganane rezekine ngambek, mau aku gak ngekei wong iko kayak buah-buahan tok. Ya napa nek dimpet temenan terus kaliren mboten sing ditedho. Halo. Ayo. Mangane diparingi rezeki kali Gusti Allah, dimanfaatkan. Nggih. Wong kadang niku wonten sing napa? Pohong goreng niku lho nggih. Kok saged didaur ulang? Kula umbah kula kuwodhok maneh tak dadekno kolek. Lho nggih niki mboten becok kula. Meneh sore cek kena gawe bu. Kok kolek nggih. Tapi nek ote-ote napa carane? Niki. Dipep. Ya Allah, ini kok kita diperhatikan estu. Jadi kan, nek maringi puluran, kok seumpami bejaji telung pulau tapi enggak kepangan, mending seketewu tapi anggur abang. Wuh, oh ditoletok ngeten tek wisan, sing tarusan. Ya Allah, suwe ini kak digenteni, kak umar aku ingko. Sing laris-laris mawon, nggih. Ngoten. Nggih sakake sak utawa gedhang sing wonten toke niku lho nggih. Ah niku kok seumpami niku mboten ketedho benjing buka sik kenging. Nek sik kenging merotoli titik-titik sik apik niku teng lebete. Ngoten niku. Kadang niku nek teng masjid niku kadang dijadwal nggih. Telung dina iki iko. Niku sing sae tonggo-tonggo sing tiga niki musyawara. Sama napa? Mu aku gak semongko. Lading kula wandhep, engko nek tak iris pucet. Wedi. Bareng diiris putih gak ana sing mangan. Mboten sempurna. Nek sing pasti-pasti mawon nggih. Cek mboten sampe mbuah. Wa minum lan iki stan saking nas man utawi wong lam la yujti kang ora manfaati. Fi ing dalaman illa ta'nif kejopo kasar wa taksin lan ngomong sing kasar. Wonten tiang-tiang niku nek mboten diomongi kasar mboten sah mboten sadar. Illa ta'nifu kejopo omongan kasar wa taksin lan ngomong sing kasar nggih. Waman utawi sapane wong lam yantafi kang ora ngalap manfaat bida kelawan iki omongan sing alus pancet omongan kasar pancet ya nopo ngeten iki fahuwa mongko utawi man iku minas sayatini setengah saking piro-piro se winginane niku nek Jumat terus sejak kali kan gaspol nggih. Oh, mboten kadek prei ustad ngaji terus mau seminggu full. Lah disuwun masjid keramaian niku lho sing wetane ril kidul lempong niku wonten sekolah apa? Islamiyah nggih. Masjid niku nyuwun kula sanjang pun mboten gadah jam kula mboten gadah waktu. Napa jenengan padosaken napa-apa nggih pun dorong Jumat kula preaken. Niki asine wong dondong nggih rada anu wonten subuh niku. Kok mboten nate ketinggal bajar ngoten sepuh. Nggih teng dorong ngrameaken ngene ngaji kula biyen ngene guru kula kersane ra. Niku wonten sing tanglet ngeten. Ustaz ngapunten badhe tanglet. Terus nek Ramadan niku setan niku dicancang kok sik kata kadang setan niku kadang wong ini kulo kok sik tergoda mawon sinten sing godo niku ngoten. Terus setane dicancang. Niku ngeten nggih. Setan kulo bentuk winten bisiki nggih. Bentuk winten bisiki. Nek tiyang niku purun dibisiki setan akhire bisikane setan iki dados prinsip mendarat daging. Mangkane senajan setane dicancang, setane wis gak oleh nggodho, wong wis dadi prinsip. Dadi wonge wis tasaitona ya tasaitonu. Terus napa? Tasai wa mutasaitonan mirip-mirip setan.
Dadi napa? Wis niru kelakuane setan. Makane kadang kula nate kepiren wonten Ustaz Sanjang Eten. Sakniki alhamdulillah barokah bulan Ramadan, biasa setan sing gak tau ketok sakniki ketok kabeh senajan sikile jare. Sama nek kepingin ero sikile setan, sampean mlaku-mlaku nang Gading Fajar. Mungkin kuwata sikil grandul-grandul. Wonten male kiai sing pasang status teng WhatsApp niku. Alhamdulillah barokah bulan Ramadan gak wong wedok-wedok tok sing pake hijab, warung-warung nggih melok pake hijab. Wis macam-macam kayak kelebar. Ya Allah. Dadi wong niku nek dielingno gak kenek ngeten gak kenek berarti niku termasuk minal jinnati wan nas. Ana setan bangsa jin. Wonten setan bangsa manusa. Makane kadang anak kula kula kuwatir mawon. Sahur kula jak sahur. Dewulinan karo kancane. Lah kancane poso bedhok. Jare mama iku gak apa-apa poso bedhok. Mbok ya apa carane? Nyuga kula kula kuwandani. Poso bedhok niku mboten enten sing ngono poso Ramadan. Poso Ramadan niku mari bu ngantos magrib. Lah nek kan bedhok makem asar makem gak oleh ganjaran tua seluwe. Engko disiksa nang neraka diobong. Diobong nang neraka kula kan ngoten. Dadi konangan kula bedhok-bedhok nggawa es. Numpak sepeda ngeten iki. Dipeto mantuk teng pondok teng buri. Heh. Ayo kata tuh. Mboten ya damel buka jare ngono. Engken lho. Mas, arek cilik niku bedhok wis nyiapno buka jenengan nggih ya. Tuku ayo bedhok. Ayo nang diombe. Katak kae dhuwit kok kula. Akhire dilepetaken omplung, umplunge layangan niku lho. Magrib-magrib waya buka kula pare kula tingali sore. Oh lambene garing. Oh, dulinan malih kula ungak lambene garing. Alhamdulillah. Oh, koncone royangan. Nggih semangat wong poso bedhok. Iku kula kelempar, wis sing sabar cung marane nek riyaya tuku klambi anyar. Amin Allahumma. Masih mboten riyaya nek dhuwit-dhuwit nggih ditumbasaken nggih. Pun wala waliha ulai lan iki tetep kedhe mengkono-mengkono wong akeh. Waliha ulail arba'atil lan iku tetep kete mengguno-guno wong papat amsalun utawi ana tulodo ana conto minal baha imi saking rumangkan mangkane hewan niku wonten sing dikenek ngeten tok mpun pindah contone angon bebek nggih angon bebek niku digawe tali gawe kresek sret ngeten tok niku muenggok kabeh nggih wonten sing nek mboten ditaleni irunge mboten nganut kebo nggih. Pemaleni ngeten ngemanut nggih kebo. Wonten sing nggih njaluk dikeloni napa paringi kelu ngeten nggih. Nggih diparingi ngeten nggih dikepuki jaran. Nggih. Wonten sing dikare ngeten dikepuki pancet berot banteng. Uang dikandani dikenek ten den pancet berot berarti kaya lho ya kaya banteng jenengan lho sing sanjang lho mboten kula lho nggih pun siang napa dereng dereng masyaallah lak blangkemen iki nggih pun kula tetekaken mboten kesusu nggih. Wa mas famasalul awwali mongko utawi perumpamaane wong sing kawitan nek wonten dikenek ngeten tok wong pun nganut perumpamaane napa masalud dapati iku sepadane rumangkang al mudzallalati kang ditundukaken kados napa hewan-hewan sirkus nggih
wonten macan dikenek ngeten-ngeten tok ampun nganut. Latihan nganut noe kali nopo kali ilmu niki sing nasehati menungso niku ilmu. Ayo dosa lho ngeten niku pun wedi. Awas neraka lho ngeten. Pun wedi. Lah nek mboten gak ada ilmu, mboten semerap neraka, mboten semerap swarga. Gaspol pun. Nggih pager-pager ditobrok. Tastagni sumuke apa dabah al-mudallala antul jima saking yento napa lijam naleni sapa sira ha ing adaba al-mudallala mboten usah ditaleni mboten napa-napa nggih kados ngada macan pun luwulu dingoni kecilik turu bareng anu bareng mboten napa-napa wonten tiyang tanggulangen niku ngada buaya dingoni kecilik nggih kadang digendong kok metu bajul mboten tekek bajul tapi nek terlambat mangan nggih bahaya nggih ya au tadriba utawa saking yen tomukul sapa sira ing daba wong sing ngeten iki gak usah sampean omongi kasar gak usah sampean ilokno gak usah sampean gepuk wayahe ibadah budal piyam piyambe wa masalusani lan utawi perumpamaane wong kang kaping pindho nyuwun dielingno sing lembut masalut dapat iku sepadane rumangkang alati kang taktafi kang ngalap cukup sapa sira bil khitami kelawan napa khitam niku disape nggih tunad darbi tanpa mukul ma yaj'alu fi anfidab oh khitam niku ni nek lijam wa tali nek khitam niku dikelon napa nek biasa pedet nggih sik enom di ndamel napa niku biasa niku jajae ndamel napa niku nggih dikeluwi arek nyata niku lho nggih ah niku khitam ma yaj'alu fi anfidab nggih niku perkara sing disalep teng irunge rumah kangen wau dikel kelo kelo nih nggih ngerti nih tunat derby tanpa dipukul atas kebo sapi tinggal tenakan pun lo udah nunggu tak seiling nih ditinggal Yai Mundir Haji pinten bulan nih gansal bulan nopo sekawan nih dipesen nih ya ikin kok wadusku sampean rabekno ya. Paling isyarate Yai Mundir cara nyekel KUA ngoten pantes paling. Cak iki wedus iki sampean rabekno. Wedus wetok-wetok ngriki. Poatos wedus lanang teng ler ngriki lho. Wong arek-arek nonton iku mboten mentas, ditawarek ngeten jemberet ngeten pun mboten mentas, wedus e kawate. Akhire kali kula taline niku kula jirno teng bokonge. Cep ngeten iki niki rodok kula dawakaken kula tarik mlayu dadi koyo disurung kula beto mlawu ayu tutuk ngriki tak gathukno sing wedok moro lambine dicincing ngoten mawon alhamdulillah gak suwe mana wis cocok perjodohan iki cocok berarti niku jaman riyen biasa ngoten iki wa masalu salih utawi perumpamane wong kang nomor 3 masalut dapat iku sepadane rumangkang alati kang latas taki mukang ora jejek apa alati illa bidorbi kejaba kelawan mu mukul wazajrilan dicegah wontene langsung berot kudune digepuk dianu dikasar ngoten kadang tiyang ngoten diparingi nasihat sing alus mboten kenging nyuwun di dikasar kadang niku repot nggih. Napa malih nggih? Bu nggih nek enggak ada wong tuwa, ampun rada dublek sing sabar nggih. Sing sabar. Kadang niku wong tuwa niku nggih sensitif. Ngomong liri gak krungu, ngomong gejare nyantah. Ma. Lapo sik angop ta awakmu iku ngoten. Ngomong gejare. Aku wis tuwek konsentrasi ya
Sing sabar ya, sing sabar. Sampeyan padosi ridone wong tu, wong tu anak wong tuane iki seneng, Gusti Allah seneng, insyaallah uripe eco. Amin Allahumma. Wa masalur rabbi utawi perumpamaan wong sing nomor 4, masalul dhabat iku sepadan rumangkang alati kang in khotomta lamun ngeloni sapa sira ing adabah au darabta utawa mukul sapa sira ing dhabah izdadat mongko tambah-tambah apa dhabah nufuron apane melayune wonten sapi-sapi gendeng wonten sapi stres niku. Ini aku nak ditedong ngoten bahaya apa mboten? Sapi gendeng niku. Bahkan nak ditedong pengaruh kalau sing ngedong. Bahkan mboten semerap lho. Sapi gila ya. Sapi gila niku itu kok bahaya apa mboten wallahu a'lam. Jadi nak wonten tiyang dilengaken mboten kene justru malah melawan niku atus kewan sing eten iku dianuna tambah ngamu yo napa terusan wis embo wa mana qulu illa la haula wala quwata illa billah wis dipalekno nang pangeran sembo mbo mbo terserah Gusti Allah. Mangkane termasuk carane didik keluarga niku mboten namung ngongkon-ngongkon mawon, mboten namung nasihat-nasihati mawon, kudu dicampur donga. Kadang niku senajan mboten dikengken tapi nek empun dungane mlebu mboten dikengken budal dhewe. Ya Allah jenengan tetesaken putu kula niki putu ingkang saleh salihah. Yoga kula niki saleh salihah. Mboten dikengken ngajin kula budal dhewe jam 2 pun adus. Kate nang ndi pian niku? TP ki, Mbah. Pian lali tanyangoni kula, Mbah. Niku pun budal dhewe. Tandas termasuk carane napa dalam dakwah, dalam ngejak putra niki termasuk kudu dicampuri kali itu donga. Makane ustaz, kiai, guru ampun dongokno awake dhewe tok, nggih. Santri-santrine, murid-muride ditongaaken mugi-mugi diparingi kekuatan ibadah. Mugi-mugi sugih sedanten. Amin. Ing damel sangu haji. Sangu umroh, sangu ibadah, amin Allahumma. Bon ge? Audzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli hal. Hamdan yafina ma wa kafi mazida. Ya rabbana lak alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman daiman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bil bad. Adam farji bil qurb wa dikr bil hawaij din al murabbi wa asl al khadim wa istasghal ma majr karim ala nasmi fi kulli lamhat wa nafs ba'd din kulli ma amlak Allahumma inna nas'aluka rizqan katsiran halalan tayyiban barakan fi nasta'in wa fa ya Allah kita ni kita setang dunia ya Allah jenengan paringi kita rezeki ingkang kata halal barokah ya Allah anak putu kita ya Allah jenengan paringi rezeki ingkang kata halal barokah ya Allah sebatas kene sakit kene tamal ibadah tamal haji tamal umrah ya Allah kersane sakit tawaf datang baitullah ya Allah kersane sakit ziarah datang kanjeng Nabi salat datang raudhah ya Allah kersane sakit ngelampahi perintah panjenengan ya Allah Allahumma ya Fariqal Furqan wa Munzil al-Qur'an bi rahmatika wa bayan barik lana lana fi syahr Ramadan barik lana lana fi syahr Ramadan barik lana lana fi syahr Ramadan ya Allah jenengan barokah kita ya Allah ing dalam bulan Ramadan iki ya Allah kersane kita kiat tarawih ya Allah kiat ibadah kiat qiyamul lail kiat poso kiat darusan ya Allah kersane kita tambah sergap ibadah datang panjenengan ya Allah Allahumma khtim lana bi kamalil iman Allahumma khtim lana bi kamalil iman Allahumma khtim lana bi kamalil iman ya Allah standen menungso bakal wangsul datang panjenengan ya Allah menawi jenengan pundut nyawa kita ya Allah jenengan paringi kita husnul khatimah ya Allah kersane kita sakit netepi agama Islam ya Allah sakit atas ahli swarga kembal para nabi kembal para rasul ya Allah sematen ugi ya Allah tiang sepuh kita ya Allah putra-putri kita ya Allah, bojo kita, derek-derek kita sedanten ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah.
niki menawi keterangane kados ngeten terus mboten khatam setahun. Niki ngantos halaman pinten 31. Mboten napa-napa. Diterangaken sing ngeten nggih. Nggih nek guru cepet-cepetan dimaknani cepet mari. Tapi nggih rodok nglambiar nggih. Nyimpun ngeten mawon nggih mboten napa-napa nggih. Kersane dirasakaken kedik-kedik kula nggih ngelingaken awak kula piyambak. Mugi-mugi manfaat. Kula saged ngelampahi, jenengan saged ngelampahi, saring-saring tetes ahli swarga. Amin Allahumma. Amin. Ihdinash shirotal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.